Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Pon tanggal 11 Mei taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka lelakone para rasul 17 ayat 39 tekan 44 kanthi jejer kasangsaran kita ora sepira. Lelakone para rasul 17 ayat 39 tekan 44 kawaca ayat 42 tekan 44. Nalika semono para prajurit padha arep mateni pesakitan kabeh supaya aja padha bisa minggat nglangi menyang daratan. Nanging komandane kepengin nyelametake Rasul Paulus. Mulane niate para prajurit mau dipenggak. Tumuli komandan mau aweh perintah supaya saben wong sing bisa nglangi padha dikon jegur dhisik nglangi menyang daratan. Dene wong-wong liyane kudu nusul ngentir cekelan blabak-blabak utawa pecahan-pecahan kapal. Mangkono dadine wong kabeh mau padha bisa tekan daratan kanthi slamet. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, kitab lelakone para rasul nyaritakake kanthi cetha akeh bebaya lan abote dadi rasule Gusti. Rasul Paulus jane bisa bebas nalika perkarane diadili dening Raja Agripa. Nanging milih ngajokne banding marang Kaisar ing Rom. Mulane Rasul Paulus dikirim menyang kutha Rom nganggo prau dadi tawanan bebarengan karo para tawanan liya dikawal dening prajurit. Nalika ing pulau Kreta, jane Rasul Paulus wis matur marang komandane prajurit supaya sumene amarga bakal ana angin gedhe mbebayani. Nanging komandan iku luwih ngrungokke kapten kapal. Ndadekne prau sing ditumpangi kegawa angin lan ombak gedhe nganti ora ngerti ana ngendi anggone kesasar. Pungkasane praune kandas lan supaya para tawanan ora mlayu, para prajurit sing ngawal arep mateni pesakitan iku kabeh. Syukur dipenggak dening komandan sing kepengin nyelametake Rasul Paulus. Awit komandan iku wis ngakoni menawa Rasul Paulus iku nduweni kawicaksanan. Para sedherek pasamuan, ditawan amarga perkarane diajakne banding marang Kaisar. Iku tegese dadi pesakitan. Tangan lan sikile dikerenceng, dikurung ora bebas lelungan, mangane dicadhong sarwa kurang lan ora bisa golek dhewe sing dipengeni. Durung maneh menawa ana prajurit sing saben-saben jalaran sing remeh lan sepele tumindak kumawasa lan nganiaya. Rasul Paulus sedya dadi tawanan supaya Injile Kristus bisa diwartakake tekan ngarsane Sang Kaisar ing kutha Rom. Kutha gedhe sing dadi pusat pemerintahan nalika semono. Menawa kabandhingake karo lelakone Rasul Paulus, mangkono uga para rasul liyane. Sakabeng kangelan kita dadi wong percaya lan nderek Gusti iku ora sepira. Lan sanajan nandhang sangsara, kabeh iku dilakoni kanthi setya. Para sedherek, dadi wong Kristen iku yen arani abot ya pancen abot, nanging luwih becik nandhang sangsara lan dipitenah amarga tumindak becik tinimbang dialem lan akeh bolone amarga ngombyongi sing ala. Lan ngener marang lelampahane panutan kita Gusti Yesus Kristus. Momotan abot sing kita sangga amarga nderek Gusti ing jaman iki ora sepira menawa dibandingake lelampahane Gusti Yesus kang nganti seda sinalip. Dadi kurban kanggo nebus dosa-dosa kita. Amin.
Tuntunan kanggo nyuraos. Sesanggan urip nderek Gusti iku diarani melu mikul salib. Menapa salib urip kang panjenengan pikul wanci menika? Amarga sumuyut nderek Gusti. Menapa perkara ingkang ing mriku panjenengan nyingkur awake dhewe lan mikul salib? Lan abot endi karo lelampahane para rasul? Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, saben kawula ngengeti lelampahanipun Gusti Yesus kang lampahi sangsara ngantos dumugi seda sinalib. Kula ngakoni menawa kabeh momotan lan rekasaning urip kawula sak mangke dereng sepintena kabandingake kalian pangorbanane Gusti Yesus. Utawi salib urip kang wis kapikul dening para suci. Mugi kawula kasantosakaken gesang manggul salibe Gusti ing selaminipun. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.